Iki njaluk to, njaluk pijet to. Apane sing kesel? Aku sama cokot asli. Hah? Sama cokot apa tuh? Gulu sing endi? Itu sama cokot. Maju ya maju. Njaluk pijet. Yo rotok mujurana ben penak. Rotok rene lho, Dut. Iki turu apa ora? Meh jam 1. Sing endi sing kesel Dudana? Sing endi? Demoken sik sing kesel sing endi? Lambine. Hah? Sing endi? Boyoke to? Lah ndek wis dipijeti makton masa ngene iki njaluk pijet aku kon turu. Hah? Ning endi? Ning Jombang. Kayak ruruan ning Jombang rek. Ceritanya memang Maktun tuh hari ini libur kerja setengah hari, siang berangkat, besok itu ke dia ke Banyuwangi dan baru pulang mungkin besok malam. Dia ngomongin di Jombang. Banyuwangi padha karo omahe Mbak Erna. Yo ngene koyo dina iki, wayah atus-atus, wayah mangan-mangan, cocok. Nakal-nakal ya tenan tak ceples. Kalau karete siap nyencang ya. Enggak usah dicencang. Lah manut apa ora? Manut ta? Keramas bisa. Keramas. Apane sing keramasi? Sing mare miso-miso sapa to? Aja miso-miso dosa tapuk malaikat. Salah tuh. Apa? Salah tuh. Salat tuwa. Itu. Apa? Maju. Apa? Bebas sangko. Apa? Maju. Apa? Nakal cowok tadi ngene. Tot. Nakal apa gak? Lah iya. Manyo kan sing kene kok. Anyar to, mung ge jamaah mung tuku aku. Sing kene mah. Sing numbasne sapa? Mas apa? Mas apa? Reko hanya rek tadi baru direyen. Aja nakal lek ngene iki aku demen. Enggak nakal. Wayah mangan-mangan, wayah atus-atus. Ngene kan ketok rapi, bajune pantes, ambune wangi. Mending ora? Bentuknya iki nyanti. Wagi ya. Itu kaku. Meneng masih to iki keju iki. Sago, turu-turu. Kaku wis turu kene. Dikemuli yo. Beduk tangane. Timpung. Jenenge Mas apa? Mas Randy. Di percatan tentara lah, hati-hati lho ya. Tangannya berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Barik lah naki panggahan. Lek ndonga ngene tangane. Bismillahumma ahya wa bis. Amin ya rabbal alamin. Ini gemes. Sedekap. Tunggale dijak Kak iki. Gak usah. Enggak usah. Mbak De. Untune jane nyandi to? Mas jane coba dulu. Tuel. Mbak De. Mana entar coba. Mangan ini. Nakal cotat ya. Esok ya atus-atus kokon Mas Randy. Krungu. Gimana tuh ya? Gak leh melayu ngetan. Ora merem gitu nan pendile lang siji. Merem. Wis rek ya arek wis turu manut. Hari ini manut aku pengen terus manut. Ora manut tak buang bagus.